Aku wis 10 tahun ning yo kene. Iya. Ben kowe ngerti. Sing tak pikir saben dina. Aku iki mung mikir alas mentau. Alas mentau iki minangka bumi sayembaran. Leh ku ngenteni iki barat kaya ngenteni mbon mangsa ketiga. Mergo jeneng aku wong tuwa. Iki niatku, aku kepengin mulyakno uripe anak. Jajal. Yen alas mentau diparingke karo aku, ora urung besok bakal tak warisno karo anakku Ganan. Kakang pemanan. Apa? Dadi kresulane atine sampean ki ngono kuwi. Iya. Kan ya kudune sampean piye-piye ya aja kebangetan lenggantes, Kakang. Karepku ora ngene to, Nyai. Piye? Mumpung aku isih urip. Yen nganti alas mentau ora enggal diparingke karo aku. Yen nganti kedisi anakku mati, jur kepiye nasibe anak muda? Kakang pemanan. Sing kudune pensinan ki percaya perkara bejo. Wis to, Kakang. Delalae engko mesti ana dalane kalamun koyo mengkune titi wancine danang. Entuk alas mentau gek dadi wong mulya, kan ya mesti ana dalane to, Kakang. Jur nganggo dalan kepiye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada ya, Kakang? Iya, iya. Iya. Loh. Dinyami. Kula Kakang. Sing ngeterno kowe teko ing lawean kene. Sinurung rasa kangen kalian sedulur tuwa kula rewangi saking Pati dumugi lawean namung kepingin pinanggih kalian Kakang Pemanasan. Isih eling duwe dulur aku. Lho mesti kemawon to, Kak. Matur nuwun, matur nuwun. Di apa tekamu ing lawean iki mung sambung yen duwe keluarga aku, duwe sedulur aku, apa pinuju kowe lelungan mampir ing lawean? Sing sadurunge ditutuke len jagong, diombe dhisik. Oh, nggih. Aku tak tutuke gawean yang Iya, sekarang monggo, Mbak. Ya. Kakang, piye? Bot-bote kula niki dadi sedulur nom. Niki wau pancen kula ngelengaken kepengin ketemu kalian Kakang Pemanahan. Saking
penjawi kula wau nggih sampun ngrungokake anggenipun Kakang Penjawi pemanahan menika sami jejagungan kalian Mbak Yu Merpati. Ketinggalipun kok gayeng sanget jenenge wong omah-omah. Iki kala mangsane yo jagong karo bojo karo anak. Lah terus kepiye maneh yen ora karo bojo karo anak? nggih. Mungkin mawon kula niki arep takon kalian Kakang Pemanahan. Takon apa? Menawi to kula sawang Kakang Pemanahan menika senajan to di bungah-bungahke atine, senajan to dipadang-padangke praupane, ning wong nyimpen wadi niki mesti bakal katon ing rupa. Nika wonten tetembungan gelar lahir niki rak sorotaning batin to Kang. Iya. Jane sing dipikir niki napa to? Upama tasih wonten pikiran ingkang ganjel jroning ati. Mumpung kula dumugi wonten lawehan, sapa ngerti kula minangka sedulur nom bisa melu ngrewangi ngudaring rasa kang bebundel jroning ati to Kang. Di Penjawi, Bu, aku dadi wong urip. Iki bisa mikir rasaku dhewe. Ora usah aku ngribeti karo sedulur. Mergo rasamu beda karo rasaku. Ora usah kowe takon bab kuwi. Perkaraku tak tanggunge dhewe yo tak pikire dhewe. nuwun sewu Kang. Kula niki pernah sedulur. Kula niki adine Kakang Pemanahan. Iya, Upama wonten bot repote kula, sinten ingkang kula tangisi menawi mboten Kakang Pemanahan. Menawi to Kakang Pemanahan nika mboten kersa jujur, kok nggih setun temen. Nek ngaten kula niki saged ngarani Kakang Pemanahan nika wong munafik. Jan apa? Sampean mboten gelem bloko. Sing sinimpen jroning ati lan sing diucapke niki mboten padha. Cetha sampean niki wong munafik. Penjawi. Omonganmu sondranya. Tembung wong munafik kanggone wong Islam. Iki elek-eleke wong. Yen kowe ngrumangsane aku sedulurmu tuwa. Kok tegel-tegelmu ngarane aku wong munafik. Kowe teko kene iki aku ora butuh. Kowe mulang aku kaya guru. Kowe menjang aku kaya pendhita. Wong munafik iku elek-elek wong. Rumangsamu sing panik wong iki. Sampeyan ora trimo keluarane wong munafik. Pancen iki dasare kowe ngarani aku wong munafik. Aku ngrumangsani nek wong munafik kuwi cara wong Islam elek-elek wong iki munafik. Jangan sampeyan iki nggih elek tenan. Kok iso ngarani aku Rasa elek? kang budal jroning ati. Nek sampeyan mboten gelem walopo, monggo kula niki sedulur sampeyan, pedhotane jaringane sampeyan. Sing iso nesu niki mung mboten sampeyan tok. Kula nggih iso nesu. Wong pati nek nesu malah luwih. Ojo dupes sampeyan iki sedulur tuwa. Penjawi. Nganggep nek sedulur nomor wani karo sing tuwa. Kowe teko kene iki tamu. Ning tamu sing ra kena diajeni. Niatmu ora bertamu ning golek musuh. Nek kowe golek musuh, pemanahan ora wedi kan Amang semua wedi musuhan. lanang-lanang dhewe kowe. Arep pamer. Apa to Sampeyan meneng.
dene. Aku iki tamu sing kudu kehormati. Tamu nek sopan ngajeni karo sing di omah. Tamu niku pindhane Ngerti aku. Pindhane Wes nyebut istighfar. Astagfirullahaladzim. Sabar. Innallaha ma'asabirin. Padha dene sing tuwa ora ngerti tuane, sing nom ora ngerti nome. Ketemune sedulur kok padha udur. Kok padha padu. Padha rebut bener. Sik to. Pemana? Kula Penjawi. Kula janjane perkarane apa? Kok do geger arep padu karo dulure dhewe? Iki perkarane apa? Sing kebangetan niku Penjawi. Kebangetan piye? Mara teng omah kula. Nuturi kalih kula. Saking jengele piyambake ngarani kula tiyang munafik. Mongko tiyang munafik niki kanggone wong Islam elek-eleke wong. Sing tiyange sing betangen. Ngantos kula gebyur toya niku wae. Nggih Penjawi niki. Wis yo. Pripun? Ngarani wong tuwa kok wong munafik kuwi. Nun sewu nggih, Kak. Rikala kula saking Pati daya-daya nang ketemu dulur tuwa. Ing pamrih kula kepengin sapet jagong, upami dulur tuwa ndebut karepetan sapa ngerti wong nom iso bekantu. Ning nyatane Kakang Pemanan iki mung nyimpen wong ati. Ora gelem bloko suto blak utang terus terang. Iya. Nganti kula arani wong munafik. Ya wong jeneng wong kula niki menungso lumrah. Ngarane kaya ngono iki kan nggih pun lumrah. Nyatane wong dene ora gelem bloko suto. Lho kula niki tamu niku jare pindhaning ratu. Lho kula tamu kok digebyur pripun? Lah kula nek mangkel, ati kula mangkel. Pemanan kuwi kaya ngono. Nggih. Dadi adoh-adoh kok Pati. Mergo kowe rumangsani dulur nom, mbok rewangi karaya-raya teko. Tilik keselamtane sedulur. Mung perkara ngucap tembung sekecap munafik wae nganti kowe disiram banyu. Kula disiram banyu. Piye to kuwi? Tamu. Nah, Niku nek tamune sopan wajib diajeni. iya, Dugi ngriki kula mboten betahake piyambake mriki. ora mbok undang kok ya. Nggih. Lah piyambake mriki mulang kaya guru, mejan kaya pendhita. Saya omongane banyak. Ngarani kula tiyang munafik. Kemlancang. Saking jenggele ati kula. Iya. Kula gebyur. Lho kula niki mboten nate ngrekasake tiyang, mboten nate nyilakake tiyang. Ngono ya. Nggih. Dadi kowe mau disiram banyu karo Pemanan. Pemanan kowe yo nyiram banyu karo Penjawi. Nggih. Nek ancen ije kurang aja aku sing belajar titis kok nggo conto, tak nggone adus dhewe ae. Aku kok dadi wong tuwa iki do dianggep apa? Aku do dianggep apa? Kemana? Kula, Penjawi. kula Kak. Kowe kuwi wis setengah umur. Aja mung tuwa manggon ing umur. Lamun bisa kuwi sing tuwa ora mung umure nanging tuwa jiwane. Cara banyu kuwi kudune saya menep. Ibarat srengenge kuwi wis bar bedhog, kagelo meneh kowe surup, nek wis surut angslup. Kowe kuwi aja ngegongake nafsu amarah. Ngono lho. Aja do gedhekno hawa. Tetembungane sapa sing demen gedhekno hawa kuwi dadi nafsu. Kagedhen nafsu dadi angkara. Kegeden angkara dadine murka. Kowe kuwi wis do tau nampa piwulang kautamaning urip. Dadi
dadi wong urip kuwi siji sabar. Nrimo ing pandung. Jemeno ngalah kepara ngalah, nek perlu rebutan ngalah. Nek terus do kaya ngene. Ngene iki nempuh pocapan, kowe loro-lorone iki wis padha rumangsa bisa. Tembung rumangsa bisa iki aja dadi nggoni. Aja do rumangsa bisa nanging bisa rumangsa. Aku ngerti watake cah pati. Omongane banter srogal-srogol ora kenekan. Iki wong pati panjenengan. Dasare kondange wong pati kuwi kendel, wong wani. Terus arep nggo jajal-jajal marang kuwanene ngono. Rumangsa kendel, rumangsa wani. Kowe penjawi sing pemanahan ya ngono. Nggih. Wis rumangsa duweni kaluwihan, duweni kebisan, ora kena didak ayang-ayange. Mong nampa tembung sekecap kaya ngono wae terus mubal nafsu amarahmu. Niku Dur kowe uga kepengin jajal kabisanmu. Kowe nek kepengin jajal kebisan, kowe nek arep jajal kekendelan, musuhmu dudu pemanahan. Sinten? Kowe kena jajal kewanen ning aja karo penjawi. Sinten? Pemanahan penjawi. Sinten musuh? Nek kowe arep kepengin jajalan mudang sunging Bathara Kala, aja musuh penjawi, aja musuh pemanahan. Juru mertani tabrakan iki lho musuh. Ayo. Apa kok ndodok lah? Banget niki kowe. Banget kowe. Damening. Ayo nek wis kadung ngamuk niki gageh tandangi. Gageh tak roh kondange penjawi cah pati. Jare cah kendel cah kondang cah wani. Boleh boten diwarai boten wani jane. Ya Ora no diwarai piye? Isih miwiti kowe ra diwarai. iso meneng apa ora? Kowe. Kowe barang iki Nggih, nggih. piye pengen jajal? Iya, Boten Kakang boten. kowe tak tempiling ora jengking tak guroni. Pengen kira rasane apa piye? Boten Kakang pangapuntenipun. Jane kaya ya oh. Kowe barang kuwi mana? Kepengen jajal aku piye? Boten. Kowe tak idoni ora katisen tak meguru karo kowe. Menungso kok ora donga Omongan ngene iki halus. Ayo donga ngono. Ngene iki nek dirungokno tangga lak yo saru. Wis do tuwa. Tembung tuwa kuwi wayah metune nyawa. Goleki memani sing urip, goleki dalan pati sing apik. Ngono lho. Ora kok malah kaya canom sing mung udang karo nafsu. Janjane piye-piye? Perkarane piye iki mau sing genah? Sing genah piye? Jajal aku tak melu-melu. Ngaten lho Kakang. Cetanipun kula niki rak mikir kalian nasibe Kakang Pemanahan. Mongko sambet kalian sayembara dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Ya. Dueng ndi kula sampun pikantuk bagian bumi pati. Nanging sareng kula pireng-pirengaken kok alas mentauk nika dereng dipun pasrahaken kalian Kakang Pemanahan. Lah, mila kula saking pati dumugi wonten lawehan, tenanipun kula lak kepengin ngejak kalian Kakang Pemanahan, kula ajak sowan ngersa dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya nagih janji sambet kalian sayembara, Kakang. Lah iya. Jane karepmu ki yo apik, ning caramu ngomong sing salah. Ngono lho. Sok meneh omong karo wengi mbok sing apik. Mergo apa? Tembung sekecap iki iso dadi perkara. Ngono lho.
Sing ati-ati nggawa lesan ngono. Jebule adimu lanang iki karepe ora elek. Karepe apik. Wong enom meru mikir dulur tuwa. Turta pepanahan. Wong ki lamun duwe perkara kuwi aja disidhem, aja disimpen ning ati, dibabar diwedhar. Nek mbok simpen ning ati, njur kowe meneng sing ngerti karepe wong meneng iki sapa. Ngono lho. Nggih. Bloko suta mawon. Nah, pinten-pinten dinten boten mung terima dinten. Kula nonton nek sedasa taun lek kula mikir perkara alas mentau dereng dipun paringaken kula. Karep kula mumpung kula tesih gesang alas mentau mugia dipun paringaken kalian kula. Lah karepku teko mrene kuwi rak ya mung perkara alas mentauk to Kakang. Sepira gedene kaluputanku aku njaluk pangapura ya Kakang. Wis to percaya karo aku. Aku ki sedulurmu nom, ning ora kami tegan kelawan dulur tuwa. Nek kowe ra wani tumeka ana ing Kasultanan Bajang, aku sing keterke. Wis kowe gelem? Lho gelem. Ayo nek kowe gelem aja nganti kesusu ayo. Apa tadi kapan? Lho. Bareng dorukun apike kok ngono. Lho aku ning kene kok dianggep tunggak diwehi nyawa. Do lunga gandengan wih rukune cah. Aku wis ora kanggo canom yo ngono kuwi. Rumangsane wong tuwa iki ora ana gunane ngono apa piye? Kebeneran aku iki. Enten apa? Sing lanang-lanang do lunga, sing ning omah kari sing wedok. Apa? Sampeyan iku senengane kok nggih guyon. Adikku wedok. Kowe saya tuwa kok malah saya ayu, Nduk. Iya, sampeyan niku mbok rasa ngoten kok nggih. Lah niki gone pundi niki Kakang Pemahan kali Abi Penjawi? Do lunga Lunga. ning ngone Pajan. Sambung karo alas mentau kang biyen bakal diparingake pemanahan krana pemanahan bisa muku sayembara. Iki mau bareng karo Penjawi, malah aku ditinggal. Rumangsane nyuwun alas mentau ana ngertane Sultan Hadiwijaya kuwi dianggep gampang. Dianggep aku ora kanggo. Pengene iki engko nek sing matur pemanahan karo Penjawi, wong loro kuwi padha dhewe iso-iso salah ngucap dadi ora karo-karuan. Wis kowe ning omah wae, tak susule nyang Pajang piye mengko kedadiane nalikane pemanahan njaluk alas mentau ana ing ngarsane Hadiwijaya. Donga ya, Nduk ya. Nggih, Kowe ning omah dianyem-anyem pikirane aku tak usul bojomu karo Penjawi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nelakake gening panuwun tentang kula pindhah. Ewon dene para saka guru negara lan uga wedrah ana ing Kasultanan Pajang dina iki wis padha ngadhep ngabiyantara ngersaning sun. Marang putraning sun Danang Wira Bumilan Beno iki tanang timbalan kapara dikepenake anggonira padha lenggah iswaken padha. Dateng dika Kakang Patih Pramonco Negoro. Sabda kawuh paring pangandika Kanjeng Sultan. Nalika semanten panjenengan ingsun ngutus dhateng dika Kakang Pramonco ingkang supados dumugi wonten ing Desa Laweyan. Nanjaken dhateng Kakang Pemanahan kabar ingkang ingsun tampi
Kakang pemanahan menika nembe kemawon grah. Anggenipun ngacarani Kakang pemanahan dhateng Kakang Pramonco menika kanthi lelenggahan menapa kanthi leleh Kakang. Kepareng munjuk agung sisih anggen lumatur mugi kersa paring samudra pangaksami Kanjeng. Nariji. Duh Kanjeng Sultan dawuh dalem kula estokaken. Kampah. Kula tuwi kawilujenganipun Kakang pemanahan wonten ing Gesur Lawean. Saksampunipun dumugi wonten ing Lawean, anggenipun ngacarani menika kanthi layah-layah. Anggenipun Kakang pemanahan ngacarani dhateng mrika kanthi layah-layah. Kaliyan dalem Menawi ngaten Kakang Pramonco, Kanjeng Sultan kabar ingkang ingsun tampi menika mboten kabar ingkang ngaya-wara ning kapara kabar ingkang nyata. Pramila saking menika panjenengan ingsun mundhut monggo sedaya para nayaka sintanane negara lan ugi para wedrah tumuli tuwi dhateng Kakang pemanahan dinten sak mangke ugi wonten ing Desa Lawean. menawi lekas Kang Suwan Kanjeng Sultan. nderekaken. Monggo Kakang. Saking kaget dene dika mboten tinimbalan kersa sowan wonten ing pendhapi Kasultanan Pajang winantu Basuki sowanipun Kakang Penjalu Pikantuk berkah dalem anggen kawula sowan wonten ing Kasultanan Pajang kalis ing Rubida namung kemawon kula caos sungkem pangabekti mugi kula tampi mugi kemawon sageta mimbu wibawa lan kuncara anggen kula ngasta pradata wonten ing Kasultanan Pajang. Kakang Penjalu paring dawuh swandika wonten ing pendhapi Kasultanan Pajang menika dapur tindak langke menapa wonten kawigatosan sepisan netepi kewajiban bawaan kalian sesembahan ingkang angka kaping kalih kula namung ngeteraken sedulur sepuh kula Kakang Pemanahan ingkang badhe matur wonten ngersa dalem Kanjeng. Cobi dipun ambali anggenipun Kakang Penjawi matur. Anggen kula sowan sepisan netepi darmaning bawaan dumateng sesembahan angka kaping kalih sowan kula namung ngeterake Kakang Pemanahan ingkang badhe matur wonten ngersa dalem Kanjeng. Kakang Penjawi dawuh lu wong wis gedhe tuwa sowan wae kok kudu diterke kaya bocah cilik adat lupiane bocah cilik kae kepengin dolan njaluk diterke wong tuane iki lumrah. Lho iki wis gedhe tuwa kepengin sowan ning pendopo Kasultanan Pajang wae kok njaluk diterke. Mongko Kakang. Kabar ingkang ingsun tampi Kakang Pemanahan menika gerah. Gerah saestu menapa mboten? Lah menika wonten tiyangipun monggo kula murga Kanjeng Sultan. Ngaten. Kakang Pemanahan dawuh Kanjeng Sultan. kabar ingkang kula tampi ndika gerah. Menawi gerah kok ing kalenggan menika panjenengan saged sowan wonten ing pendhapi Kasultanan Pajang. Kanjeng Sultan, pancen leres kula sakit
nanging ingkang saged boten raga kula. Ingkang saged batos kula Kanjeng Sultan. Menawi ingkang saged menika rasa utawi batosipun Kakang Pemanahan tartamtu wonten perkawisipun. Nggih, Lajeng perkawisipun bumi alas mentau. bumi alas metau. Kenging menapa Kanjeng Sultan boten enggal paring alas mentau. Mongko bumi pati sampun panjenengan paringaken kalih Adi Penjawi. Nanging alas mentau ngantos sakmenika dereng panjenengan paringaken kalian kula. Monggo menawi kedangonan yen kula ngentosi menapa krumiyinan kula pejah Kanjeng Sultan. Kakang Pemanahan Dawuh kados kadreng anggen panjenengan kepengin nampi alas metau. Alas metau dereng kula paringaken dhateng Kakang Pemanahan jalaran dereng titi wancinipun Kakang. dados Kanjeng Sultan boten paring alas mentau jalaran dereng titi wancinipun. Kanjeng Sultan menawi ngaten kula saged pestani. Panjenengan menika cara tiyang mut-mut gula krasa legi yen bisa diuntal sak karune. Kakang Pemanahan Kula laduk anggen dika matur wonten ngersaning sun. Pramila saking menika monggo mangjering kobok panjenengan alas metau boten badhe kula paringaken dhateng Kakang Pemanahan. pripun? Kakang Penjawi Menawi wonten kedadosan ingkang kados ngaten sami makempal wonten pendopo Kasultanan Pajang. Kok njur kula menika kelingan nalika isih padha-padha nyiswa lan golek ngelmu ana ing Banyu Biru ana ngersane Bapa Majasta. Kula kepengin bujikan, kula kepengin geguyonan kalian Mas Karebet Joko Tingkir. Menapa dipun keparengaken menawi to kula menika kepengin sapejagong kalian Mas Karebet Joko Tingkir nanging lenggahipun boten minangka Sultan Hadiwijaya lho Kanjeng. Kakang Penjawi Dawuh menawi ndika kepengin sapejagong utawi gegojekan kalian Joko Tingkir Mas Karebet saged. saged lajeng dilungipun kados pundi? Monggo dika kula aturi mirsani menika bentuah minangka pikukuh wonten ing Kasultanan Pajang. Menawi bentuah menika ingsun asta ateges ingsun Sultan Hadiwijaya. Menawi bentuah utawi pusaka menika wal saking raganipun Sultan Hadiwijaya. Menika dados Karebet Joko Tingkir. Oh, ngeten. Kakang Penjawi Dawuh. sakmenika kula mboten ngasta bentuah ing Kasultanan Pajang ateges ingkang wonten pengajian panjenengan Dede Sultan Hadiwijaya nanging Karebet Joko Tingkir. Nelakake agunging panuwun Syadi Mas Karebet. Dene Syadi Mas Karebet Joko Tingkir wis nglegani apa sing dadi penjaluk. Ya kaya ngene iki lho sing tak jaluk. Rukune tunggal siswa nalika ana ing Banyu Biru antarane Kakang Pemanahan, Syadi Pramonco, Syadi Mas Karebet, Wilo lan Kuragil. Mestine Syadi Karebet ra yo kelingan to.
bebarengan ngangsu karo kula rampung entuk piwulang saka ngersane Bapak Majasta padha gegojekan padha geguyonan ngombe sekendi bebarengan wong nem mangan saajan dirasake bareng-bareng nganti nalika semono kaweca tembung mukti siji mukti bebarengan rekoso siji ayo padha bebarengan ngrasake aku nalika semono go seneng kakang pemanan go seneng Syadi Pramoco medine ra ya seneng kok nalika Bapak Majasta kuwi paring dawuh antarane murid ana ing Banyu Biru iki sing paling pinunjul ora liya Syadi Karepet aku seneng muga wae Syadi Karepet bisa mentas lan bisa njunjung derajate murid-murid ana ing Banyu Biru teman golong giling kekarepan kepengin darawah suwita ana ing Demak Bintara Pradene Banyu Biru tumeka ana ing Demak Bintara piando mula barengan kowe lan aku kae padha gawe gethek jalaran liwate Bengawan kang gedhe gethek ditata ditumpaki wong nem liwat Kedung Srengenge jebul jroning Kedung Srengenge akeh bangsa boyo kang ing kono kepengin mangsa kelawan wong sing numpak gethek ora liya Syadi Mas Karepet kakang pemanan lan aku nganti ana tetembangan sigra milir sang gethek si sangga bajul kawan dosa kang jageni nganti bisa ngliwati Kedung Srengenge selamat tumekana ing Demak Bintara. Lah bareng tumekana ing Demak Bintara Syadi Mas Karepet sing entuk kanugrahan nganti Syadi Mas Karepet kapundhut putra mantu Sultan Trenggono makala pinaringan bumi pojok kababat dadi pajak ning mbok yo eling to eling sumpahmu nalika bebarengan ana ing Banyu Biru aja kok saiki bareng kowe lungguh minangka sultan ana ing Pajang jur kowe lali kelawan sedulur-sedulur tunggal wirid yen ngono pancen yo ora salah tetembunganing para pinter salin tambah bondo salin salogo mundak pangkat salin saringan ilingo nalika Mas Karepet Joko Tingkir lungguh minangka sultan ana ing Kasultanan Pajang mupuh grisayembarane Kanjeng Ratu Kalinyamat kowe ora bisa jur kowe ganti nganakake sayembara sing mupuh aku lan kakang pemanangan bisa mateni rika penangsa mongko yen to bumi padi wis kok paringke kelawan aku jur kapan alas mentao kok pasrahke kelawan kakang pemanangan alas mentao kae ora bumi paring nanging kae bumi sayembaran yen kowe ngono bisa ngarani Syadi Mas Karepet Joko Tingkir kuwi menungso sing jakah-jakah angah-angah kepengin angakahi alas mentao bebasanke wong mlaku lali dalane kacang lali kulite mut-mut blok rasa legi yen ngono arep untal sakali Mengko lambemu kae penjari sing kudune kowe ngerti kowe ngadep ana pengarepane sok kowe kawula yen wani kang sebae kowe bangsa kowe dhewe sing
pangapunten ingkang ageng. Kranten kula nami tiyang sepuh ingkang satuhu babar pisan. Boten andarbeni hak saya wewenang ngenani wonten ing negari Kasultanan Pajang kranten sawetahipun pangwaos wonten ing asta dalem. Nanging sareng kula ngertos kahanan ingkang kados ngaten mongko dumadine wonten ing pendopo Kasultanan Pajang. Kanjeng Sultan katuran pirsa pendopo Pajang menika papan ingkang suci. Pendopo Pajang menika papan ingkang sakral kangge musyawarah, kangge ngrembug ngenani nasibing kawula wonten ing negari Pajang. Rekoso kepenak sengsara mulyaning kawula menika pun rembag wonten ing papan suci wonten ing pendapi negari Pajang. Pendopo Pajang menika boten ora-ora mandala yudha. Pendopo Pajang menika dede medan logo. Parantene pendopo Pajang badhe kangge pasulayan ingkang padu kawula lan Sultan ing Pajang Hadiwijaya. Kanjeng Sultan, nami tiyang sepuh kula namung badhe caos pemut wonten ngarsa dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Panjenengan menika pangarsa negara. Tembung pangarsa niku manggenipun wonten ngajeng pimpinan. Tara tiyang Islam nindakake salat sembahyang imam sakburinan akmum imam dadi panutaning makmum pangarsa dados panutaning kawula. Menawi panjenengan pangarsa panjenengan panutan mongko pakarti panjenengan kados ngaten lajeng kados menapa kawula panjenengan pisan angka kaping kalih panjenengan jejeling ratu tembung ratu rat jagat tumindak ngendika seklimah mlaku sejangkah. Sing jenenge ratu menika dados kiblat, dados tepo palupi, dados tulodo, dadi conto. Sultan utawi ratu panguwasa menika kedah adil lan wicaksana. Menapa yen dipun wastani adil Kanjeng Sultan? Adil menika manggon tengah-tengah boten damel gelo siji lan sijine. Menawi panjenengan lumakune kados mekaten cetha panjenengan dereng saged nindakaken adil. Merga panjenengan ban cinde ban siladan beda kasih nalikane paring ganjaran marang kawula. Sabdo pandito pangandikaning ratu sepisan dadi datan bola wali pindho woing Kresna kang tumetes ing glancang seto sambung kalian sabdo sayembara dalem Sultan Hadiwijaya nalika balelane sang Adipati Arya Jipang Yorya Penangsang. Sayembara kang kawiyos marang sapa kang bisa merjaya Arya Jipang ya Arya Penangsang ganjarane loro siji alas mentaok loro bumi pati. Sayembara kelampahipun pupulan pemanahan ugi penjawi. Penjawi sampun nampi ganjaran Dwipati nanging alas mentaok dereng dipun paringaken kaliyan pemanahan. Lajeng bedanipun menapa penjawi kali pemanahan, pemanahan kali penjawi. Teges penjawi seneng nanging pemanahan gelo.
dereng saged winastan adil jalaran enten salah siji sing gelo ati. Wicaksana, tembung wicaksana sing mestine perkara alas mentao niki mboten garai rame, mboten garai geger. Ratu ngadeg ana ing sak tengah-tengahing bebener wicaksana gunakake kawicaksanan. Kanjeng Sultan, alas mentao kuwi dudu bumi warisan nanging bumi sayembaran. Sepiro to abote menawa slira dalem peparing alas mentao marang pemanahan. Upama panjenengan peparing alas mentao marang pemanahan ora jalari Sultan Hadiwijaya mlarat ora. Boten Kanjeng Sultan. Upama panjenengan ngukui alas mentao jalari Hadiwijaya tambah sugih nggih boten. Nanging menawi Sultan Hadiwijaya tetep ngukui alas mentao bakal dadi keplok-keplok ing kawula ana ing negara Pajang krana dianggep Sultan Hadiwijaya sawijining ratu, sawijining sultan kang ora adil. Saka kuwi Sultan, kula niki wong tuwa. Perkara niki ben boten sesaya panas. Enggal rampung perkarane mbok inggih alas menawa enggal dipun paringaken, enggal dipun ganjaraken kalian pemanahan. Jalaran cara tiyang nyambut damel gaweane pun dilakoni, pun kari ngenteni opahe. Pripun Kanjeng Sultan? Kakang Juri, kula ngrumaosi salah. Mila Kakang Juri minangka dados pasisen. Wiwit kalenggan menika alas metao kula paringaken dhateng Kakang pemanahan. Dumateng pemanahan menika dereng winastan sah. Kula kepengin nyuwun dawuh Kanjeng Sultan. Anggen panjenengan peparing ganjaran kalian pemanahan alas mentau panjenengan lungguh dadi Maskarepet Joko Tingkir apa panjenengan lenggah minangka Sultan Hadiwijaya. Kula lenggah minangka Sultan Hadiwijaya, Kakang. Menawa panjenengan gone peparing lenggah minangka Sultan Hadiwijaya panguwasa ing Pajang dereng sampurna jalaran lambang panguwasa Sultan Pajang dereng wonten asta panjenengan. Mila lambang panguwasa Sultan ing Pajang panjenengan tampi Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sakmenika panjenengan sampun lungguh minangka Sultan Hadiwijaya panguwasa wonten ing negari Pajang. Monggo katuran paring sabda dawuh kalian pemanahan kula sing nyekseni. Atas nama panguwasa ing Kasultanan Pajang. Wiwit ari kalenggan iki bakal peparing alas metao lawan Kakang pemanahan. Alas metao kababat ojo nganti
Kakang Pemanahan jaluk sabiyantune kawula ana ing Kasultanan Pajang. Lamun to Kakang Pemanahan jaluk sabiyantune kawula ana ing Kasultanan Pajang bakal nampa pidana Kakang. Gondeli utute. Aku iki wis melarat. Wiwit cilik nganti tuwa. Wis tak sangka. Nanging tembungmu kowe menungso sing angah-angah. Dakah. Aku babat alas mentau. Tanpa njaluk sabyantu kawula ning Kasultanan Pajang. Duh. Sultan Hadijaya, sumangkang temen ketemuan. Kowe iki ratu ning mencela-mencele tetemuan. Kaya banyu ana sak dhuwure godhong sente. Ora kena dikuku. Iki ucap. Sudya panguwaset ana Prabu Kasultanan Pajang. Aku ora sudi dadi kawulang. Rasane nyang dodo sesek nyawang kahanan ingkang kaya ngene nalikane Sultan Hadiwijaya paring sabda paring alas mentau nanging diembel-embeli dawuh kang pungkasan nalikane Pemanahan babak aja njaluk sabyantu marang kawula ing Pajang. Sultan Hadiwijaya, aku kuwi sedulur sing kapernah tuwa dhewe. Momong marang sedulur sing luwih nom kalebu Pemanahan, Penjawi Pramanca, uga Mas Karebet Joko Tingkir. Rasane aku diadepake dening rong perkara sing angel tak rampungi. Lamun aku milih kene aku salah karo kono, nek milih kono aku salah karo kene. Mergo aku dadi wong tuwa. Ning arep kepiye wae, aku tetep kudu duwe pilihan. Menawa diukur, menawa dibobot timbang, luwih abot sapa juru mertani karo Pemanahan apa karo Karebet. Rungokno. Aku luwih milih lan luwih abot karo Pemanahan. Menika dumawah giliran wonten ing Pendhapi Agung Kasultanan Pajang kados dening Lokro Pupus atiku kula kasengkakaken minangka warangka pepatih wonten ing Kasultanan Pajang nanging sedaya kala wau cengkak kalian batosku mendah apa yen to aku dadi pepatih nanging kanthi ancik-ancik sedulurku Pemanahan, sedulurku Penjawi. Kanjeng Sultan, lila kula boten dados patih, boten menapa-menapa. Kula wangsul wonten usul saged dados piantah nipal. Kakang Pramoca.
putranipun Rama. Sing kudune kowe iki katremana ing pendopo Kasultanan Pajang. Lho kowe kok arep melu kawan pemanahan? Matur nuwun. Menawi kula sampun dipun anggep minangka keluarga wonten Kasultanan Pajang. Nanging jagat Hanyeksan menawi Danang Sutawijaya menika anak bapak pemanah. Menawi kula mangertosi bapak pemanah anggenipun babat alas mentau kula boten sabiyan wonten pundi darmanipun anak tumrap yang sepuh. Lan kula wedi dinak wong menawi to kula menika kacang lali kulite wong laku lali danane. Assalamualaikum. Danang. Rama Sultan, kepareng kula badhe sabiyantu pemanahan Rama Sultan. Menawa injih aja nglantura pokeng dadi aturna. Yen kowe sabiyantu kelawan pemanahan kae wong liya braya. Pemanahan kae dudu sapa-sapa. Wong tuamu sing ngukir jiwa ragamu iki panjenenganku. Aja yen kowe bakal sabiyantu kelawan pemanahan. Mboten Rama Sultan. Jalaran kula namung badhe ngaton-aton dharma bekti kula. Rikala kula tasih timur. Wa pemanahan ingkang momong dumateng kula. Kepareng mboten kepareng kula badhe sabiyantu. Beno. Pangapunten Rama Sultan. Jeneng putra didhawuhi marang wong tuwa. Niki ndi bektimu? Apa isa ora krungu dawuhe Rama Sultan Hadiwijaya? Yen to beno ora dikeparengake sabiyantu penawaran. Kang Mas Bumi. Mbok nggih panjenengan iki grayangi kali jetoke panjenengan. Karepku Sampeyan mukti kali bawa. Sampeyan saged urip kepenak wonten ing Kasultanan Pajang. Niku mung karanten panjenengan dipun garwa Kagok Ratu Manik. Lho panjenengan iku sinten panjenengan? Mapan wonten ing Pajang kuwi kula kumpamake. Muntu sing katutan sambeli panjenengan. Mbok nggih panjenengan iku asal usule namung anake Ganjur Suranata sing pegawane resik-resik Masjid Manik bapake sampeyan. nadyan aku mung muntu katutan sampul ana ing Kasultanan Pajang. Ning aku ngerti bebuten ora kaya kowe. Turut aja ngucek ngenani wong atuaku ya Sudarma. Yen sampeyan namung cukup karo ora bumi. Yen kowe ora ngliwati kowe arep jawab wae. Aku saya ora jawab. Cukup. Sira wira bumi. Sira iki satriyane negara. Sing kudune sira iki dadi kaca brenggala. Bisa dadi panutan. Lho, yen sira satriyane negara ora bedane kaya bocah angon. Cengkah ana ing pendopo. Jur mengko kepiye kawula ana ing Kasultanan Pajang? Mula keng saka kuwi. Menawa dawuh pun Rama dawuh kawan jeneng sira. Katrem ana dalem kasatriyan. Setaken dawuh. Rama Sultan Hadiwijaya menawi wonten kepareng niladan kula badhe nglampati anggenipun wa pemanahan bapak alas mental. Kula bumi. Yen karepmu kaya ngono tak keparengake. Ngiriten brigadaning prajurit. Kamu panjenengan ingsun. Mawantu-wantu kawan jeneng sira. Aja nganti ndadekake cengkah satemah ana pangorbanan. Sendika dawuh namung kula. Raden,